tansah marpamoring sukma saya rukat sinupmaya winaya ing saking liep layap ing pindha pecaten supeng rasa alon pecah. Oh, jebul ana manungsa sing ganggu gawe karo aku. Saupama ora ana manungsa iki, tak kira balon pecah. Wani ganggu gawe karo si Pareng Sem. Mati sapa angan ora mati aton nyujanane Pak jugarke wae Hai sandang penganggone saya-saya
kowe wis wani digarke marang panjenengan Sri memuhung marang paksane Gusti kang aku jabat. Satenane sliramu sapa? Iwanuki. Yen aku Baron Sekeber wong saka Spanyol. Kali kowe sapa? Yen kaya ngono sliramu dudu wong Pulo Jawa. Kowe saka praja Spanyol. Yo, ngake di sana Baron Sekeber. Ya, Aku sing duweni panguwasa ana ing Pulo Jawa. Aku karan Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sedulur Panembahan Senopati. Yo, kepiye di sana Baron Sekeber? Tenane aku rumangsa gelo. Mergo kowe wis gawe cilaka awakku. Nalika aku numpak balon dhuwur. Balonku pecah gara-gara kowe Panembahan Senopati. Di sana Baron Sekeber. Sliramu ndakwa nanging tanpa bukti, saya-saya uga tanpa seksi. Sliramu ndakwa marang aku sing bisa mecahke balon sing mbok tumpaki ana ing sakdhuwuring kaya. Nanti aku nuti sumet di marang palasane Gusti aku ra teges ganggu gawe marang sliramu. Pancen aku saben ana wektu kang lodang. Jejer Panembahan Senopati sing duweni panguwasa ana ing kula kabeh kuwi wis tanggung jawabku saya-saya sing ndadekke rasa tandha pitakon sakjroning atiku. Siramu wong Spanyol kok nganti ana ing Pulo Jawa mesti wae duwe karep kang ala. Saya-saya aku cubiya marang kowe gawe geger ana ing negara. Panembahan Senopati. Piye? Ning arep aku wis kandha karo kowe. Atiku lara. Balonku pecah. Kowe lanang, aku lanang. Jandon karo aku. Sing kalah mengko bakal tak peni bebungah. Ning jejering aku pengayoman. Umpama Sulaya nggunakake atos sing balung ngluting kulit, Ya, umpama menang ora kondang kalah anjejer wirang. Umpama kuwi duweni aji sekti, coba tamakne ana ing dadamu. Utawa kuwi duweni aji jaya kawijayan, aku ora bakal endo senajan mung sak cengkak. sedulur Panembahan Senopati. Baron Sekeber. Embungmu katone madonke karo si Sekeber. Yen pancen kaya ngono penjalukmu, kowe bakal amali pedang saka kerajaan Spanyol. Yen pancen pusakamu ana ing Spanyol, yo dijajal ana ing dadane Panembahan Senopati. Nake dadamu. Daun. Ora mati. Kowe ora mati. Sakti Indonesia kuwi. Pedang kerajaan Spanyol. Ai. Apa wis mergo atimu utawa wis marem atimu? Wis bisa ngrasakake kesebele atimu, mawasake mergo atimu kuwi lara. Ndak kok marang aku sing bisa mecahke balon sing tumpah. Apa sing mbacutke? Anggonku gawe cilaka marang Panembahan Senopati. Sedulur Panembahan Senopati. Kepiye ki sana? Jeneng wong jaduk, jeneng wong sekti. Ora mung kowe. Aku Baron Sekeber. Aku yo sekti, aku yo jaduk. Dol tinuku. Aku mau wis dodol, kowe sing tuku. Saiki kowe sing dodol, coba tak tuku. Usahakan apa Panembahan Senopati. Panembahan Senopati ora sah dadak gunakake pusaka.
Senajan sak kedhepe netra sak obahing tangan kuwi bisa nggugurke ana ing paungan sing lagi natang marang Panembahan Senopati. Mula aja nganti kebacut sadurunge kowe dedel kulitmu penjaluk sing kaya mangkono karo cekek. Aku wong Spanyol. Watakku ora kaya dene wong wadon sing cilik getih. Aku saiki ana musuh nek pengarepan kudu bisa ngalahke aku Panembahan Senopati. Aku nganggo tangan wae bisa nglumpuhke marangku. Jawa Kaya ngono. ya. Sing jaduk ora mung kowe. Kowe ngerti dhewe aku ora mati. Ayo usahakanmu kok. Yo. Usahakanmu Yen apa? sampeyan njaluk kaya mangkono bakal tak wujudi ing pusakaku sing bisa ngayomi marangku. Jangan kowe duweni kaluwihan. Ora sinau nggo gampang karo sedulur. Sedulur Panembahan Senopati. Isana karo sedulur. Kowe karo aku padha sek. Rantanding durung ana keramuan. Mula sawetara sedulur. Tenane aku teko Spanyol nganti tekan tanah Jawawet yoring Pulau Jawa. Aku ora golek musuh. Lah sak banjure kowe golek apa? Aku kepengin golek urip mergo aku goleki pusaka pedang kerajaan ana ing Spanyol sing ilang ana ing tanah Jawawet yoring Pulau Jawa. Ya. Yen pancen karepmu tekamu ana ing Pulau Jawa ora gawe geger, mumpun jenenge sun bakal nilai marang sliramu. Aku mau ini bangunan sedulur. Kanggo golek pusakamu sing ilang saka negaramu. Ya, Mbok menawa kowe kanthi bebodro ana ing Pulau Jawa bisa nemokake apa sing mbok karep. matur nuwun, sadurunge aku matur nuwun. Jebul wong Jawa iki welas asih. Ora gak sio karo wong manca negur. Mergo dadi pengayuman kudu bisa duweni tumindak kang adil lan bijaksana. Seliramu ora luput munggo pranatan. Mula tak penehi bumi sak cengkang kanggo urip ana ing Pulau Jawa kene. Aku mesangga aku. Kaya Matur matur. nuwun sadurunge. Terus aku kudu cumondhok ana ing ngendi mesangga Aku iki. aja mapan ana ing sak tengah kutha. Kowe manggono ana ing Gunung Patiayam. Nganti kowe bebodro ning kono kanggo bebodro kanggo nunuk urip sak betara, ya. Sawetara aku kudu manggon utawa mesangga ana ing Gunung Patiayam. Kaya mangkono pisan. Laladan Pati. Ya, Yen aku wis entuk mlebu ning Laladan Pati, aku apa entuk dolan ning Desa Ndaulan. bisa kowe bisa dolan ana ing daular kato cici. Aja gawe onar to gawe geger kabeh para kawan. Yen pancen kowe wis kaya mangkono, kowe wis sarujuk apa sing dadi kaputusanmu. Mula aku senajan kaya mangkene uga duweni tanggung jawab kang apik. Mula wis tak marirai. Ayo siji tugasmu. Oh, Bos. Umpama siramu wis kecondhoan pusaka sing ilang saka negaramu Spanyol, aja nganti kowe suwe-suwe ana ing Pulau Jawa. Ya, Aku yen wis ketemu karo pusakaku, ping pindhone ketemu karo sedulurku sing maron skeder, aku mesti bali ning Semarang. kaya mangkono. Wis satu jaluk pamit Yo yo. dhisik. Wong Jawa ora kena digawe akeh. Panembahan Senopati, tamani pusaka kerajaan ora iso mati. Semono uga aku, Panembahan. Sebabe apa Baron Sekeber tamani pusaka ora iso mati? Mergo aku ndek pusaka kang ampuh. Kere waja ana ing dadak. Hawane panas. Ning Jawa kok jebul hawane panas. Ae kok kaya ana banyu sak isore Gunung Patiayam. Ya. Banyu utawa sing
ngiring gunung Pati Ayam Pak.